Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah kabeh, pripun pawartosipun sedaya? Alhamdulillah, mugi-mugi awak dhewe kabeh tansah pinaringan seger waras nggih, sehat wal afiat. Lan mugi-mugi dening Allah taala awak dhewe kabeh diparingi kelancaran lan mugi-mugi sinaone awak dhewe, golek ngilmune awak dhewe iku iso barokah lan manfaat dumateng liyane. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, sakmenika bocah-bocah kabeh ingkang Ustaz Afan tresnani lan mulyakaken, sakmenika awak dhewe sinau basa Jawa ing ulangan ketelu. Ing minggu kapungkur awak dhewe wis sinau mangsa ana mangsa rendeng utawa diarani musim hujan lan mangsa ketiga utawa iso uga diarani musim kemarau. Nah, ciri-cirine yaiku nek mangsa udan utawa mangsa rendeng iku biasane bendina udan. Sing nomor loro, tanahe subur katon ijo royo-royo. Nomor telu, ciri-cirine mendunge langite mendung. Biasane arupa warnane peteng dedet sing lan sapanunggale. Nah, ing masa ketiga iku biasane ciri-cirine iku hawane panas banget, gak nate udan. Terus nek umpama wit-witane iku saiki iso numuhake kekeringan utawa lemahe garing sing katon mlethek-mlethek. Nah, sakmenika awak dhewe nyinaoni tetuwuhan apa sing cocok ditandur ing mangsa rendeng uga ketiga. Kira-kira apa bocah-bocah? Tetuwuhan apa ya sing ditandur sing cocok ditandur ing mangsa rendeng lan ketiga? Pinter. Nah, sakmenika awak dhewe yuk padha-padha mangerteni kira-kira apa ya? Nggih. Nah, tanduran sing cocok ditandur ing wayah rendeng yaiku sing pertama ana bayem bocah-bocah. Bocah-bocah kabeh padha mangerteni sayuran bayem iku kaya kepiye? Nah, gambare bayem iku padha sing ana ning mengkono iku. Biasane dimasak gawe sayur. Sing nomor loro yaiku ana tomat bocah-bocah. Tomat iki cocok ditandur ing wayah rendeng amarga tomat kuwi mbutuhake banyu sing akeh. Nomor telu ana kangkung bocah-bocah. Kangkung iku ya cocok ditandur ing wayah rendeng. Sing nomor papat yaiku ana sawi. Ana sawi sing warnane ijo lan ana sawi sing warnane putih. Sing nomor 5 yaiku ana gobis bocah-bocah. Biasane sing dingge gawe lalapan. Nah, saiki tanduran apa sih sing cocok ditandur ing wayah ketiga iku? Kira-kira apa bocah-bocah? Pinter. Sing pertama yaiku ana kacang tanah. Utawa biasane wong-wong iku neng ngarani yaiku kacang. Iso digodhog lan uga iso digoreng. Sing nomor loro yaiku ana tetuwuhan jagung bocah-bocah. Sing nomor telu ana kentang. Nomor papat ana kacang ijo lan nomor 5 yaiku ana ubi utawa nek ning basa Jawa iku diarani pala pendem. Sing uwohe iku ning jero lemah. Dadine diarani kuwi jenenge pala pendem. Contone ana kentang, ana telo, ana bodhe, ana tales lan sapanunggale iku. Tetuwuhan iku mau yaiku sing cocok ditandur ing wayah mangsa ketiga. Nah, sampai mengkini bocah-bocah pada paham? Alhamdulillah.
menawi sampun paham kalian Ustaz Afan ayo bareng-bareng nyinau yaiku wacan kanthi bebarengan nggih. Dadi ning kene mengke kalian Ustaz Afan iku maca bebarengan cerkak utawa cerita cekak sing nyeritakake mangsa bocah-bocah. Nah, cerkake yaiku ira-irane utawa judule iku Kudung Ujungan. Kudung iku bahan sing nggih nutupi sirah iku jenenge kudung, iso topi, iso godhong gedang lan sapanunggale. Nah, tembung ujungan iku ning ira-irane iku ujungan iku tegese apa bocah-bocah? Daun utawa godhong. Lah ning gambar mengkono yaiku wong loro iku, bocah loro iku nggawe godhong gedang gawe nutupi awake ben gak kudanan. Nah, ayo diwaca bebarengan bocah-bocah. Kudung ujangan. Mohon maaf, kudung ujungan. Dina Senin jam kira-kira jam 12 Bima lan kanca-kancane wis rampung oleh sinau ing sekolahan. Nalika mulih bebarengan karo kancane sing jenenge Rino dumadakan udan riwis-riwis. Pancen saiki wis mangsa rendeng. Mula sewayah-wayah bisa udan tanpa dinyono. Amarga udane saya deres, Bima nyoba goleki payunge. Sawise dibuka, payunge sing digoleki jebule keri ing omah. Tujune bocah loro mau ketemu Pak Suro, tangga cedhak omahe sing lagi ngarit. Pirsa ana bocah cilik kudanan, Pak Suro banjur mecokake godhong gedang sing pancen urip sak kiwa tengene dalan desa mau. Rino agi-agi nampani ujungan sing diparingi Pak Suro, banjur digawe kudungan karo Bima. Senajan tetep kudanan, Bima lan Rino seneng banget kudungan godhong gedang mau nganti tekan omah. Nah, bocah-bocah kudu iso maca cerkak iku gawe basa Jawa iku kanthi pelafalan sing bener. Diperhatike intonasine lan titi swarane nggih. Alhamdulillah. Nah, sak menika sawise awak dhewe maca cerkak iku bebarengan, awak dhewe ayo padha nyinaoni kira-kira ana gak sih tembung sing awak dhewe durung mangerteni ing jero cerkak mau. Nah, saiki goleki tembung sing durung dimengerteni bocah-bocah. Kira-kira ana apa ae bocah-bocah? Nah, ning kene Ustaz Afan wis nulis beberapa tembung sing durung dimengerteni bocah-bocah. Sing pertama iku ana tembung riwis-riwis bocah-bocah. Riwis-riwis iku tegese gerimis utawa gremis. Biasane wong-wong iku nek matur iki mau udane gak pati deres tapi grimis, iku jenenge tembung riwis-riwis. Sing loro ana tembung ngarit bocah-bocah. Ngarit iku tegese yaiku golek suket gawe pakan kewan ternak. Biasane sing butuhake suket iku kewan wedhus, kewan sapi, lan sapanunggale. Nah, sing ketelu iku ana tembung mecokake. Tulisane mecokake. Nggih, tapi macane iku yaiku mecokake. Mecokake iku tegese nugel godhong gedang gawe arit utawa lading. Jadi tembung mecokake itu artinya itu memotong daun pisang itu menggunakan benda tajam, bisa celurit, bisa pisau, seperti itu teman-teman. Lah, sing terakhir yaiku ana tembung dinyono. Iku berarti swara jejeg ya. Macane dinyono. Dinyono iku tegese diperkirakan. Nek ning cerkak iku mau ana
Ukara iku tanpa dinyono. Berarti nek tanpa dinyono iku tegese tidak bisa diperkirakan. Seperti itu bocah-bocah. Nah, bocah-bocah kabeh ingkang sholih lan sholihah, tugase bocah-bocah kabeh yaiku goleki tembung sing durung dimengerteni lan cirine arep udan sing ana ning buku Tantri Basa kaca 47 sampai 48. Bocah-bocah kabeh nggarap sing ana ning kolom ing kaca 47 sampai 48 nggih. Nek wis rampung banjur bocah-bocah foto terus mangke dikirim menyang aplikasi animasine dhewe-dhewe nggih. Alhamdulillah. Nah, pramila bocah-bocah, pembelajaran bahasa Jawa ulangan 3 cekap semanten nggih. Pramila Ustaz Afan gadah kalepatan, Ustaz Afan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nyuwun ngapunten ingkang sekathah-kathahipun nggih. Dimaafkan ya? Iya dong. Masa enggak? Oke. Nah, cukup sekian dari Ustaz Afan. Apabila Ustaz Afan punya salah, mohon maaf. Akhiran wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.